Gaweane serodok ribet ning rasane enak banget. Apa iku? Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin ya. Iya yo Cah, dino iki aku masak botok jambu mente. Piye kowe tau mangan apa ora Cah botok jambu mente kaya ngene iki? Lawuh ngene iki ae wis ngentekno sego mbah pindho lho ya. Dimulai awan-awan ape njipuk godhong nggo mincuk botoke. Kok dengaren masakmu kok awan? Iya Cah, esuk mang aku cuma nggawe mie goreng tok gawe sarapan. Awane wis gak ndelawo, bingung ape masak apa. Ndelalah ning kulkas eling duwe jambu mente peresan karo klopo enom, langsung gas eksekusi nggawe botok jambu mente ae. Kapung genine isih mekan tipak godhog banyu. Iki lho jenenge jambu mente peresan utawa ceprotan. Wingi aku tuku ning pasar sakmene kae mok 5.000 rupiah ae. Bahan nggo mbothoke ana jambu mente, klopo parutan enom, lan irisan bawang brambang lombok karo tomat. Sadurunge dipincuk, iki nggodhog banyu kanggo nggodhog jambu mentene dhisik Cah. Kenek apa kok digodhog sik? Iku ben supaya jambu mentene iku ora sepet pas wayah dibothok. Nyambi godhog banyu karo ngelapi godhong. Tak delok banyune wis umup, langsung ae kita jegurno jambu mentene. Aja lali tambahi uyah sithik ya. Godhog suwene ana 5 sampai 10 menit ae, bar ngono langsung dientas, disok grojok, bariku lanjut digebyur lan dibilasi nganggo banyu adem. Nek ngumbah diperes-peres sampai ketoke apoh ya ben supaya pete iku mang ilang. Iki penampakan jambu mente sing wis tak godhog ku mang, bar tak peres lanjut iki tak iris-iris ben gak keloloten lek mangan telolar-telolar dawa-dawa. Tak rajangi lembut, endek-endek ae. Nek kowe seneng rajang rodok dawa-dawa ya sak karep Cah, sesuai selera ae pokoke. Wes bar leh kung rajang langsung ae lombok irisan bawang brambang karo tomat tak jegurno, karo klopo parutane tak jegurno pisan. Aja lali dibumboni uyah gula micin. Iki tak tambah bumbu praktis marinasi terus tambah roiko. Aja lali tak tambah banyu sithik ben ora angel lek ngudeg. Ben ndeke ora pero, tak imbe banyu iku ya Cah. Udeg-udeg sampai kecampur rata kabeh. Lah wis ketok rata ngene iki, terus tak selehno, tak tinggal ngentepno dandange ning dhuwur pawon. Ben kena tak sambi Cah, engko sambi mincuki. Sedeng bar dandang kurak ya wis umyang utawa wis umup bleguduk. Rono iki ape tak pangan dhewe, ora tak dol dadi le bunteli ya sak senengku. Nek gowedi-gowedi ya ora apa-apa, lek wong ape dipangan dhewe. Nek kowe seneng buntelan cilik-cilik ya ora apa-apa Cah, ben entuk akeh. Lho, jambu mente 5.000 karo klopo parutan separo ae dadi sakmene akeh Cah. Ra iya le bar lek ku mincuki dandangku wis umup, wis rasa kesuwen langsung tak tumpangno ae ning dandang. Kadang suwene ana setengah jam lah ujug-ujug wis mateng ae Cah. Wis ayo nang dintas kon jero dandang. Panas kemebu langsung tak buka ae. Weteng lesu ndang mek sego, ayo mangan bismillahirrahmanirrahim. Monggo maem.